Wawasan cariyos alaming lelembut kanthi judul Udin kaserat dening Pakne Novi. Wilujeng midang ngetaken matur nuwun. Ing dhuwur langite katon sumilak ing wengi wayah purnomo. Angin adem mangsa bediting nambahi nikmate swasana ing wengi iku. Pramono milih lungguh leyeh-leyeh ing teras omahe ninggalake bojone sing isih katrem nonton sinetron tersanjung sing ora ana enteke. Senadyan isih durung sepiro wengi nanging kendaraan ing sangarepe omahe sing liwat mung siji loro. Sing akeh sepeda motor. Ora krasa menawa anggonku tenguk-tenguk ijen ing teras omah mau wis sawetara suwene. Nyatane ora antara suwe keprungu swara sendale bojone diseret. Banjur ketemek-ketemek moro nguli lungguh srok ing sandingi. Pramono sajak ora pati nglegewa. Mas, opo awake dhewe sida nekani resepsine jeng Salindri? Bojone takon karo nglirik Pramono. Lho, ya mesti to jeng. Wong genah tilas kanca SMA ki yen gak teko, kok aneh rasane. Ana apa to jeng? Gak ngono, Mas. Aku kira bingung dhewe. Esok mau Bu Abdullah uga ngundang aku dikon ngrewangi olah-olah ing daleme. Jarene putrane putri Seidian kae arep dadi manten. Sing tak bingungi kuwi dinane tempuk karo undangane jeng Salindri. Aku jane arep ora saguh dikon ngrewangi olah-olah lan uga arep matur yen ora bisa nekani undangane. Kok rasane kurang kepenak. Jalaran Bu Abdullah kae rak garwane Bapak Ketua RT Thomas. Krungu kandhane bojone mau, Pramono anane mung meneng. Ning pungkasane Pramono aweh eguh marang bojone sing ana sandingi. Wes, enak ngene wae, jeng. Slirane teko wae menyang dalemi Bu Abdullah. Dene aku sing arep nekani pahargiane jeng Salindri. Bojone setuju karo eguh pratekile sing lanang. Ing dina sing wis ditemtokake, kekarone padha budal bebarengan numpak sepeda motor. Sadurunge nekani resepsi perkawinane kancane, luwih dhisik ngedrop sisiane menyang dalemi Bu Abdullah sing wis katon regeng. Sabanjure dheweke ngeblas menyang omahe tilas kancane. Si Salindri sing wis katon pepak ander para tamu. Suarane gending Ibu Pertiwi nambah semuaning pahargian. Ing resepsi mau Pramono ketemu karo kanca kancane nalika isih ana ing SMA mbiyen. Sawise nyalami temanten kekarone, Pramono nuli ngincipi pasugatan sing wis disediakake dening sing kagungan kersa. Tan kinira bungahe atine Pramono. Awit bisa srawung karo kancane sing wis pirang-pirang taun ora nate kepethuk. Nalika pahargian rampung, Pramono rada kaget amarga ing sacedhake sepeda motore ana sepeda motor liya kang kabeh warnane sarwa putih. Ambu kembang mawar lan kembang kantil ngambar-ambar. Ambune nganti ndulek uleng-ulengan.
Nalika Pramono arep nyetater sepeda motore, ana swara ngundang jenenge. Nalika noleh menyang arahe sing ngundang jenenge mau, dheweke kaget merga sing celuk-celuk mau Udin, kanca lawase di SMA mbiyen. Din, Pramono nyopo sajak ora percaya. Bener, aku Udin tilas kancamu mbiyen. Wis pirang taun lawase awake dhewe ora ketemu. Udin banjur ngacungake tangane ngajak salaman. Pramono kang nampani tangane Udin rada kaget amarga tangane Udin rasane anyep njejet. Suasana wengi kuwi kang remeng-remeng njalari Pramono ora pati cetha namatake praupane tiras kancane SMA nunggal kelas mau. Din, kowe apa yo nekani resepsine si Salindri? Udin mung mantuk. Aku wis kangen banget karo tiras kanca-kanca sing wis lawas banget ora nate ketemu. Klebu kowe. Semono aku mulo niatku mumpung isih durung pati wengi, kowe ndak sak dolan menyang omahku. Ndak suwon kowe gelem nangkani penjalukku. Amarga kowe sing ndak anggap kanca sing paling akrab. Kapan-kapan wae aku ndak dolan menyang omahmu ngiras-ngirus kenalan karo keluargamu. Aku durung pamitan bareng karo bojoku. Mengko yen kewengen aku gak enak karo bojoku. Mengko ndak diarani sing ora-ora. Wis, soal bojomu beres. Mengko aku ndak kongkonan uang supaya mametake kowe marang bojomu. Wis, ayo gendang budal mumpung isih sore. Sidane Pramono mung manut kaya sapi dikeluh. Wong loro banjur budal bareng nganggo sepeda motor dhewe-dhewe. Ing sadalan-dalan Pramono rada gumun marang sepeda motore Udin sing ora ana suarane babar pisan. Sing paling gumunake maneh dalan sing diliwati Pramono dudu dalan sing kulino diambah. Nanging dalan sing lempeng lan alus kaya dene dalan sing digawe saka marmer. Layune sepeda motor kekarone malih kaya disawatake. Udin sing nunggang sepeda motor ing ngarepe Pramono saka rumangsane cat katon cat ora. Pungkasane ora weruh sangkan paraning dumadi dumadaan ing sangarepe Pramono ana watu sak ndas kebu. Sakala Pramono wis ora bisa ngendhaleni sepeda motore. Watu kang begogok ireng ing ngarepe sanalika ditrajang. Pramono kontal saka sepeda motore terus tiba gelangsaran. Usanane dheweke lali purwoduk sino. Nanging ora let suwe bareng ngelekake mripate dheweke wis diupakara dening wong-wong ing satengahing kuburan. Pramono eling yen mentas nandang kacilakan nabrak watu sak endas kebu. Nanging anae dheweke ora krasa lara babar pisan. Ora ana daginge sing beset. Sepeda motore sing nabrak watu dijagrak ing dalan setapak ing tengah-tengahing kuburan. Sawise Pramono bener-bener sadar kaya ngopo kagete bareng weruh tetenger sing ana cedhake mawa tulisan Udin lan tanggal matine kang tetela wis setahun kepungkur. Rong dino candake dheweke ketekan manten anyar si Salindri sak bojone sing gawa kijang. Dri, miturut ular-ulare poro pini sepuh biyen, manten anyar iku yen durung petang puluh dino, durung oleh metu-metu.
Nanging saya gene kowe karo Mas Darno wis keluyuran mrene. Kandane Pramono karo mbagekake si manten anyar. Jane yo ngono Mas Pram. Nanging ana kedadian sing aneh-aneh. Kandane Shalindri serius. Loh, lang aneh-aneh sing kepriye, Ndri? Ono kado cilik sing diwungkus kain putih. Bareng gak buka, kado mau isine kembang boreh sing wis alum. Ono kertas cilik sing sumlempit ing pojokane kain putih mau mawa tulisan "Selamat menempuh hidup baru. Soko tilas kancamu, Udin. Embuh perasaanku dhewe, embuh priye, nanging nyatane nalika mbuka bungkusan sing nyolowadi mau, gedhokku mengkorok." Kandane si Salindri. Seminggu candake Pramono ketekan tamu sing kondo familine Udin. Pawongan sing wis rada yuswa mau ngandhakake yen si Udin nemahe tiwas ing sawijining kacilakan pesawat setahun kepungkur ing tengah-tengah perumahan penduduk ing Sulawesi. Krungu critane tamune mau, Pramono bisane mung ngowoh. Ora ngira babar pisan yen sapatemone karo tilas kancane mau jebul sapatemon karo arwahe Udin kang wis tilar donya setahun kepungkur.